Halo dulur. Ya aku ceritanya ape tuku walang goreng lor. Ning desa Sendang Mulya ngiri lor. Liwatku iki perapatan Sulang Ulon lor. Terus ana perapatan Sendang Mulya ya iku lor, belok kiri lor. Terus teko Gapura iku mau lor. Lah iki pasare desa ngiri lor, Sendang Mulya lor. Pokoke lurus terus lor. Lah iki wis teko perempatan desa Sendang Mulya ngiri lor. Belok kiri pokoke lor. Pokoke takon wong desa Punggul lor. Nek ape tuku walang lor, iki bakule terkenal lor. Bakule viral iki ning Facebook Pro lor. Aku kenal ngene iki ya ke Facebook Pro lor. Aku ya urung tau liwat rene lor, iki lagi pertama liwat desa iki lor. Dukuhan Punggul jarene lor. Iki munggah nanjak iki lor ceritane lor. Ya gak dur-dur banget lor. Daerah kene ya lumayan lor, dalane wis halus kabeh lor meskipun daerah pelosok iki, daerah kidulan iki lor. Iki melu kecamatan Bulu iki lor. Iku ketoke longsor dinane lor. Apa sing wis tau mlebu desa kene lor, desa Punggul kecamatan Bulu lor. Aku takon wong kene lor. Nek arep tuku walang wingi lor. Aku le jenenge David Musta lor. Aku le enak lor dijak omongan lor. Tur wonge ya apian sumeh barang lor. Soale wis kadung ngidam walang lor. Lah iki ana pos kamling jaman dhisik lor. Lah nak lurus kiri lurus iku nganu lor, isih melu kok teko Kembang jarene, dukuh Kembang desa Pinggan jarene lor. Nak lurus kono iso tembus Pinggan lor. Lah iki aku lurus belok kanan rene lor pokoke lor. Jebule ya atuh lor omahe bakul walang iki lor. Iki mau bakule mau jak kotan ya ketoke ya gelem lor, nak sekitar-sekitar kene lor. Aku takon wong nang mang lor, pokoke jarene apa pos kamling iki belok kiri lor. Lah iki belok kiri lor. Lah iki munggah lor, dalanan beton iki lho munggah sithik lor. Omahe jarene keramikan dhewe lor, liyane omah kene gak ono omah keramikan jarene lho. Lah iki wis sampe teko omahe lor, sebelah kiri iki lor. Iki